kopi pagi ini masih terasa manis walaupun berujung pahit, seperti layaknya seorang pasangan yang pernah sama-sama mendesah tetapi akhirnya harus pisah. Ngapo ya? Orang mikir desah-desah nih, yang penting basah. Oh iya, percuma desah ya dok ya, yang ra basah perang marem. Ya iya no. Lah dijak rabi ora gelem. Apa lo sing ora aku kan? Rabi ra mung urusan seneng tok ya. Wis siap purung karo kewajib-kewajibane. Ora gur kawin tok. Weh, yen kuwi aku turah-turah to, Pur. Aku ki luwih paham soal hak karo kewajiban. Kowe iso nafkahi aku. Iso menehi pangan aku. Ngekei mangan kowe ki hak apa kewajiban? Ya kewajiban lo, waning rabi ki ya kudu wani nafkahi to. Sing tak takoke ki, ngekei mangan kowe ki hak apa kewajiban? Ya kewajiban. Salah deh. Ngekei mangan kowe ki hak. Lah kok iso? Jale, yen aku arep ndulang awakmu. Ayo Dik Pur, maem sik yo. Hak sik, ayo hak sik. Jeneng kowe ora hak, apa iso mangap lambemu? Apa iso nampa sego? Asu. Betul. Esok kok mesti enek ae gangguan iki. Gur garae ra jenak. Sarpados eh, gek dolan. Nyapo yo lawang bareng iki. Gini ya dek lawangmu kuwi. Wis enek meneh, mang suyat saiki duo kintel malah teko rene meneh. Gabut pur ning omah. Gini lho lawangmu. Iki to arep adus lawange madarek nek ditutup. Lah yen lawange buka ya isin to aku. Oh alah. Masalah sepele kuwi, Dik. Wis, gek mandi yo. Lawange tak gancakane kon jowo. Ya wis nak no, gancakane tenan lho ya. Siap, Dik. Panas, Pri. Panas. Iya, panas. Duh, piye to, Cah? Karepmu iso malah dicolek lho. Ketok lho. Panas, Pur. Ning jebul ora betah. Iya, Dek. Panas serem lho. Apa anu, tak gajake kok jero ya? Hah? Ket jero. Yo, ora apa-apa. Tapi matamu meremo lho ya. Oke, siap. Wes Dik, tenango. Wes penak noleh mandi. Mas Pri tak merem yo. Aman Pur, merasa mar dulu aku. Kecuali rapat sengaja. Yo wes, gajah ono lawangi sing tenanan. Yo, piye ta iki? Males gecek ibuku. Lawang iki kok sing mbok gecek. Mau tak kira lawan. Anu pri iki? Lawan cilik pri iki? Ah, ali mana? Brek. Brek, gembrek. Nyapa, Nun?
brek. Karo sing digawa kaya padha ae suarane. Iku lho, brek, antawane wedhus. Mosok juragan pekopi pangkon sak Jawa Timur paling gede ora melu korban. Ra, wis akeh korbanku ke? Weh, opo ae kuwi? Jumaen Agus slamet kae, opo ra korbanku? Sik to, brek, aku tenangan lho. Jalan yang kau tempuh selama ini memanglah gelap. Cobalah engkau menyalakan cahaya, walaupun dengan sepercik korek api. Tak pikir-pikir tak melu kenter kaya suyat kaya gini. Kaya piro wedhus bungkek ngene iki. Yen dino biasa 5 juta, mrek. Tapi khusus dino iki, nggo kowe arep nggo korban, tak kei 1 jutae. Lah tak murah timen. Wedhus asli apa wedhus plastik kuwi? Wedhus plastik nyeng-nyengmu yo. Yo genah iki asli. Apa perlu bukti? Lah jaman saiki lho. Sing palsu-palsu iki digawe plastik. Rai dioperasi plastik. Beras lho saka plastik kan. Yo ya niki genah asli to, Mbrek. Tak buktekke piye? Lah terus piye carane? Ngene, Mbrek, carane. Iki lan nenek sentolope iki lho. Nek slentiken, nek tambah gede berarti asli. Berarti sentolokmu dhewe iki palsu. Kok iso lho? Lah kadang dislentiki ora obah blas iki. Asu. Wes ngene, Cil. Yen awak muleh, tak duwiti 500 piye? Yung. Iki wedhus asli lho, Brek. Mbok padake rego kacrae. Ya karepmu gelem tinggalan ora gelem ya gelem muleh kono. Tambah ono to, Brek. Wegah. Sopo, Brek? Nur, makane to. Kowe ora rene seminggu ketinggalan update genggek. 100 ya, Brek. 100. Lah kok mbok padake rego trucukan wae. Lah piro? Ya wis ngene wae. Apa popokan karo rego wedhusmu? Yo alah, brek. Iki mau lho lagek bar nukoke suket aku 15.000, mbok tambah ono. Lah iki mau lho, wong e bar tak pakani martabak 20.000, kene ijolono. Pedet to iki. Panggah kalah aku nek petung karo kowe iki. Wis. Nek ono aku tak bali sik, tak adus. Ki tak rene neh yo. Deal berarti yo. Oke, iki deal ya. Deal, tak adus sik, kok tak rene neh yo. Ya. Nur, tunggu Nur. Lumayan oleh wedhus apa iya ya yang sentolope dicekeli so gedhi. Bu, badhe tanglet. Nggih, Pak. Wonten apa? Apa enak wong nggo wedhus mrene, Bu? Wedhus. Wedhus apa ya, Pak? Lah kuwi kaya wedhusku, Bu. Oh, lah iki lek ku ngenteni saka kancil lho, Pak. Oh, lah cara genah kuwi wedhusku, Bu. Lah nggih duka, pokoke kula pun dildilan kalih kancil kok. Oh, lah kuwi nggone aku lho, Bu. Lah piye? Lah piye meneh? Aku adoh dildilan karo kancil kok. Wis tak ijoli Nur kok. Nur. Nur sapa kuwi? Nur niki lho, Pak. Dok, Nur, metuan, Dok. Nur. Nur niki lho, Pak. Waduh, piye to iki? Pilih dhuwit e, Bu. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Gek iki kepiye to, Bu, rasane, Bu? Wes to manut to, penak-penak. Ra mandak ngeramban, rewel ae. Yah, mene rong bali ora dipatoni mami kowe. Ora ya, kerjaku wis over. Cekelan duit ning atiku kok ora tenang ya. Sing ngerti karo kowe ki ya awakmu dhewe. Mangkane tak kon kenal karo awakmu dhewe. Aku ki pengen koyo Desi ya. Kerjane penak, uripe ayem. Aja nokohke. Aja nyosok ni sapa-sapa sik sadurunge kowe ngerti awakmu dhewe. Golek ana awakmu dhewe sik. Nemu. Lagi nek kowe pengen dadi apa wae, silakan. Iya, Yat. Kudu kenal awakku dhewe sik ya. Iya. Sing bateri kowe ket bayi. Ngasek kenal kancane sampai sok mben kowe wis ora enek. Iya, Yat. Adem rasane ning ati yen ngene iki. Tapi kadang sok lali kalah mbih nafsu. Iya dikendalekne to. Yen ning Islam dijenengne ngendalikan hawa nafsu. Yening Buddha jenenge mengendalikan avatar. Yening Jawa kuwi jenenge ngruwat diyu. Kendaleke buta. Nah, kowe kudu iso ngendaleke kuwi. Setiap peradabane padha ngono kuwi lah. Aku ki yen mulih ning desa nganggo klambi seksi rotok terbuka dadi ololan tangga lho ya. Karena ada aturan-aturan baru. Dan di setiap peradaban kuwi kadang peraturannya beda-beda. Lah mbiyen
yang kelambine buka-bukaan apa olah ya? Ora usah atuh-atuh mbiyen. Zamane mbahku lho wong lanang wedok adus ning telaga ora masalah. Ora nek sing repet-repetan manuk. Aman. Ning Bali kok ditutupi jarik sing lanang yo biasae. Apa neh ning Irian Jaya kok nganggo koteka? Ora masalah. Gading saiki kelambine padha brukut. Dadi do penasaran. Wong lanang gampang ngajengan. Ngasek si Donald bebek lho di blacklist ning TV. Mergo purno jarine. Berarti yen kelambiku ngene iki sampean biasae ya ora ngajengan. Ya tetep dik nek iki. Tetep ceng. Rai saking blayang kan emang ora bali-bali nyandi jane bocah. Mbuh mi, wis rumangsa lari sok. Prayoming dolan ae garapane. Oh, lah titik ana ae kok. Dan wayahe biali ora tak smekdon kok. Wayahe garapan ra ngerti wayah arep. Raisa ke ori apa kawe ya, Mbak? Aku ora ngerti, Mbak, aku anyaran soale. Sak rohmu. Pas nguyuh wingi kaya ndodok. Jajal esok tak fotone, Mbak. Ya, Mbak, fotone njes esok tak ceke asli apa imitasi. Kowe ki umresa babakan apa to sih? Kandek mau dirungok-rungokne kok. Neng kene iki ori kabeh kecuali kowe. Halo. Walah. Iyo masih ki wonge karo aku. Nyami. Sopo? Mas Slamet. Slamet Tragasa biru kae lo, Mi. Lah nyapa mbok kek aku? Teleponnya ngamakmu yo tomponen to. Prai lo. Wong iki pengen ngobrol lo, Mi. Ra penting. Apa ta artine aku kek nggodheke kek? Yo wis nek no, Mi. Lah emange wong iki arep omongan apa to? Eleh, ngono kok macak jaim. Nya. Mah, aku sekali tersakiti. Don mah. Kene mek tak aku sing jagong. Mas Slamet, piye kabare? Ijik eling rasane Sri ora? Mbok terus kene mung ngebeling Slamet, tak banteng HP-mu. Bancok. Purane mi, bareng ngeterke Mas Uyat boleh maem. Separ, sepur, separ, sepur. Wes kakang sepur awakmu ke. Mrene yo. Kok bareng ge Uyat. Mrene yo. Anu, Mbak. Piye iki mau lu arep? Arep iki. Muni ngono angel ram. Aja ngono to, Mbak, malah nuduh sing iya-iya. Mas yo kladiku. Yen kelangkanmu kaya ngono, takon minggat kowe. Ayo sidang mburi. Lah sapa ae, Mbak? Ya kowe karo Raisa. Ayo mek, emang ngono aku. Nggih, Mi. Ketat banget ya aturane Mami. Iya, sajake aku ra betah arep metu ae Mbak Sri. Sabar sik to, yen saiki kowe sepi disabari sik. Seperti sesuk tambah sepi. Pinarak, Mas. Wong iki ora usah kon mampir, genah ora mbayare. Ngaret suket karo merem. Nggonmu iso ora rapet, iso dileboni arem-arem. Masuk. Ora nggo kowe teng sabdi teng. Mbak Nur, iki tanggal tuwek to. Ora ceklan duit iki. Yen tak bayar nganggo kambil iki oleh pora kira-kira ya? Depane nanti dhewe iki. Mbah Mas ora paham aku. Takono mami sik kono lho. Yen aku ora apa-apa nganggo kambil. Iya, barangne bathukmu nganggo kambil. Gregas nganggo sapi teng. Galak mutuk tuh. Tekono mami Mas Pri. Gek lagi penak ora Mbak Gembrek iki. Nang lagi emosi lho, kurang 10.000 padoni. Apa meneh bayar aku kambil. Ora lho. Mrono, wonge lagi bahagia mami bar mutus arisan. Apa ya? Wah, masuk iki malah gelem digratis kayak iki kok. Wis tak rono sik. Modar kowe Pri, mami getihe meh 200 malah kok gawakne kambil. Alah, piye nasib ibu cah ingko? Brek, ajengan kaya. Dokter, brek, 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 salah paham, brek, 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 salah paham, brek, brek, salah paham, brek, salah paham, brek, salah paham, brek, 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 br